Tatin. Tatin ya. Lestari Handayani yang menggemaskan. Iya. Wes gak dinggo meneh sarung tangane, Mbak. Ya, wis linggo. Ayo kayak tengok kayak ganti kancane kok. Kuwi ngopo ya kaya wong arep ngremindok. Diklike ra pas lho. Meng arep linggo kari glu dadak. Iki kepala. Kaya wong nyisike susuh lho iki. Ya jan susu akeh banget Pak iki. Apa sih? Apa-apa gak diruri lho. Ya wong kowe iki wong kancane meng kari linggo kok. Dingklike mboten pas nggon kene. Hah? Dingklik. Oh. Dingklike ora pas ora. Iya. Wis ngilangke dingklek 3 e. Oh iya to. Gampang cepet. Hati-hati. Kok ngilangke dingklek 3. Mula le linggo alon-alon biasane langsung juluk ngono kuwi terus ilang. Oh. Nanti dingklekku bareng go mlaku tiba dhewe kluthakne. Ngawur ora. Mbak Tatin ya wis diaturake.